Dipegang mic-nya. Nggih, wilujeng dalu mak cange Yulimbo. Wilujeng dalu selamat malam ketemu baru malam hari ini. Alhamdulillah. Niki pun duangu kula mboten panggih jenengan. Lah yo nembe niki kok Nembe niki ta? Nembe niki. Derek tepangan nek ngoten nggih. Derek tepang Gladiwano sinten naminipun Mas? Kula Cak Yon. Weh, kok mayar ya jenenge ya? Cak Yon ngaten mawon. Jos ta? Nggih, Mas Yon kula biasane ditimbali Cak Yon ngoten. Oh, nggih. Alhamdulillah nembe niki panggih mugi-mugi iso jodoh nganti sumben. Amin. Mas Kemet, sik Mas Kemet. Nggih, iki duduk sing mbok pacaki vampir ning Purwosari itu ya, nggih. Duduk ya? Betul. Oh, senes ya beda. Kowe nganggo sepelan sapa neh dene? Kok gonta ganti Mas aku. Gonta ganti wis penak aku lho jane. Kok kulite mon klothok lah anakne. Angger kulite nglothok ganti. Ganti. Kuwi apa wit apa piye ta? Golek sing murah Mas. Lah nggih, pokoke sing biasa dibeli itu nggih kula niki kok. Nggih. Kula pun manut pun saestu niku. Ngaten nggih. Nggih, niki Menjalin tali silaturahmi sowan wonten ngarsanipun Pak Kades. Pak Kades Pak Iswantoro. Nggih. Nyuwun sewu. Saderengipun Cak Yon menika pidalem saking pundi? Kula nggih sami kalih niki Bojonegoro. Bojonegoro. Nggih, jenengan kan Kades Mas Komet ngasta wonten pengajar. Boten pun medal kok guru to. Nggih. Pun metu. Medal napa metu? Medal napa didalke? Metu dhewe. Oh, metu dhewe. Jeneng aku metu dhewe kok. Malah paling dipecat ya. Ora metu. Pun medal. Pun medal. Nek niki tasik Mas Komet Om masih guru ya? masih tasik menika Oh, tapi jiwaku tetap pendidik, Mas. nggih to, malah saniki dados galang sing kondang. Amin. Ben dinten kula angger dalu ningali live jenengan Mas Akbar terkenal lho. Nggih, Live walah. streaming Mas Akbar wassalam niki. Wassalam jengkulmu. Syahalam. Nggih. Kok wassalam? Wassalam. Salam. Sowira ketemu lho tadi. Wis pirang puluh tahun to? 16. Lho, Suwe men lho. Lah Mas Akbar ini dalang tahun piro kok 16 tahun. Rumangsa niki Mas nggih. Nggih. Tanggapane nek gak kleru pulang sawal iki 40 piro ngono lho Mas. Lho, bengine kok 30 kok. Tanggapan 40 ki jane melok bengi ndi kok. Lho, oh gak sing bengi iki enek 38, sisane kuwi esuk ngantek jam 8 tok. Oh. Iya wayangan. Yo gak lho. Lah, Bang. Mbah. Wong mayangan ana 40 dina mboten, Iya, kula iya. nggih sak murmate mawon. Lah nggih alhamdulillah panggih teng mriki nyatane yo tenan Mas Akbar gak tahu ketemu yo tasik enem. Percaya ta. Berbakat sik ganteng koyo lha kowe ngomong mau ning guri Nek gantenge aku ra omong, nek gantenge ya standar ngono. Jambut. kowe yo ngenyek rumangsane. Piye. Mas Akbar Lah iki. pancen ganteng aku to. Potonganmu koyo suwo ngono arek dadak. Lah mau takon ibu-ibu sing ngarep ganteng ndi aku ambek Akbar. Jajal anu, disurvei. Nggih, Survei. Pak Yon. nyuwun pangapunten nika warga Ketawang. Nggih leres nggih. Ketawang, ayo. Ketawang niki ibu-ibu antusias teng ngajeng piyambak nika komplit red. Ganteng pundi Mas Akbar kalih Mas Komet? Sinten, Bu? Oke. Lah, kok iso oke lho jare Ora, ganteng kamu jare. Ora masalah tak buktekno sing penting. Lho, Nek pancen ganteng kono, iya. aku wis payu dhisik kono go. Berarti kan ganteng aku. Nuwun sewu Mas Akbar jenengan apa dereng kagungan garwa nika? Ah, sapa sing gelem? Ini yo ora apa-apa. Iki yo sithik nyelengit lho ki. Trakit biasa niki kula mboten Sithik nate. nyelengit lho. Kok iso ngarane sapa sing gelem rumangsane lho? Wong masyarakat Ketawang we survei ganteng Akbar lho. Lho, Ganteng tok gak cukup rumah tangga lho, Mas. Tak omongi lho. Kalih Mas Kanten, Mbak Nganten niki. Niki kan ngunduh pelem. Mundur mantu. Mantu. Mundur pelem yo ngepelem sapa. Ngunduh mantu to. Heeh.